fihi makan tetep ing dalem yurorotain sama nuna puluh wa mi'atu alfin lan 100.000 wa mi'atu alfi dirhamin lan 100.000 dirham wa ya alaihi ta'ala Aisyah shaimatun kuposo ja'al mongko tumandang sapa Doro Aisyah taksim iku bagi sapa Aisyah belan nasi dermantan para manusa amsat mongko sore-sore sapa manjing sore sapa Doro Aisyah bama indah kali ora ana iku teping dalem saniki Doro Aisyah bindalika saking mengkono-mengkono sama nuna wa ba'atu alfi dirham apa dirhamun sak dirham falamma amsat mongko tetkalane sore manjing sore sapa Doro Aisyah kalat mongko dawuh sapa Doro Aisyah ya jariyatu halummi faturi halummi ya jariyah halummi gureniyo siro kuturi bukan supaya mongko nekani sapa jariyah ing Doro Aisyah bihubjin kelawan roti wajitin lan lungo faqalat mongko dawuh sapa Doro Aisyah laha marang jariyah ama istatoti ana ta ora kuwasa sira fi maing dalem barang kosang tukang bagi ingsun dal yaum ing dalem iki dina antas tarianya tuku sira lana krana ingsun lahman ing daging bidramin kelawan sadirham olat matur sapa jariyah lan tahni fini amun duka jenengan ni dateng kula lau kunti umpami wonten jenengan dak Kartini punika ngimutaken kula la fa'atu yen nindakaken kula Al-Faqih radhiyallahu ta'ala Ulas As-Samarqandi dawuh Haddatsana Muhammad bin Al-Fadl bin Isnadian Muhammad bin Al-Mukandiri an Ummi Darin iki sowan nambuni daleme Doro Aisyah radhiyallahu ta'ala Doro Aisyah ngendikan Abdullah bin Jubair iku kirim marang Aisyah radhiyallahu anha duit rong karo isi 110.000 nalika iku udal niku Doro Aisyah nggih keadaan siap nuli Aisyah bagi bondo ya kudu didono ana ngantane para muslimin barang wis metu sore wis ora ana sak dirham ana ing sandi artine napa entek dhewe didum kabeh bareng wayahe buka wayahe buka sore wayahe buka Aisyah dawuh marang jariyah membantu wong sing tugase nglayani Doro Aisyah karo ngendikan gong mrene cadhong buka jariyah nuli teko nggawa roti karo lengo nuli Doro Aisyah dawuh apa sing ora bisa gandeng karo kang dapat Gustine iki sak dengan kanggo tutuk daging kanggo aku. Jariyah matur pembantune matur. Panjenengan ampun duka dhateng kula, wong jenengan ngibadahaken kula tentu kula tumbasake. Krana apa kebiasaan nggih. Wong rijal duwe gedena wong ngono lho.
Kanjeng Nabi ndoro Aisyah ndoro dene kan ngoten para keluarga danu panjenengan tenang kerja ana jadi deno ora kok betul napa sing dipuntarake mboten peristiwa iki mboten niku saking uli-ulino ngulinake perilaku sehingga ora tau merhatekno apa kang dadi kebutuhane awake dhewe gak tau dipaetu. Wa wa bin Zubair qala laqad ra'aitu teman-teman ningali ingsun Aisyah ta indoro Aisyah radhiyallahu anha tasaddaqat ale sedekah sapa Aisyah bisa mi'afi dirham kelawan 70.000 dirham wa anha langsung Aisyah la tarfa'u minggis sapa Aisyah jani badar iya ing sak sisih klambine ing sak sisih lan klambine Aisyah diriwayatake sing ora bidu biyen panjenengan dawuh aku iki weruh Aisyah radhiyallahu anha sedekah 70.000 dirham lan aku weruh Aisyah minggis sak sisih lan klambine artine nopo kak kok mailu tentang apa sing dibutuh dadi kebutuhane tentang klambi baju boten sing dibutuhno sedekah wa wirana Abdul Malik wa wirana anna Abdul Malik bin Abdul Malik bin Abuja warisan kumaris sapa Abdul Malik konsina alfa dirhamin ing 500.000 dirham wa Abu Sambot dikirimake ila wali iman karo dulure Abdul Malik sirorun apa pira-pira kantong dirham wa dawuh sapa Abdul Malik kuntu ana isun as'alu nyunani isun ikhwani marang karo dulure saat janab teng swarga fa kaifa Abu Khulmu kali kepi medit ingsun alaihi mengatasi yang bidunya kelawan dunya ditutur dining para ulama yang Abdul Malik bin Abjar iku lewasan 50.000 dirham 50.000 dirham nuli Abdul Malik bin Abjar ngirimake pirang-pirang kantong dirham marang sedulur-sedulure lan dawuh kalih ngendika aku iki nyuwunake swarga kanggo dulur-dulurku apa pantes aku medhiti dulur-dulurku perkara donyaku iku kepentingane uripe wong dadi sing luwih penting iku gak ana liya kejaba ridane Gusti Allah ngamal akhirat waktu berarti terus kau balik dalam hadis anak atas dunia apa anak atas dunia waktu jahat itu sowan sampai Fahila Hasan marang Hasan bin Abi Sinan fasalat mengenai yuhud sopo imro'ah uwi Hasan saya ini suji-uji fajalan waktu matang sopo Hasan fajalan waktu matang sopo yang dulu ningali sopo Hasan ilaiha marang imro'ah fahidah yang mau dumadatai utawi imro'ah dan musisi wong itu jabilatun kang ayu rupane faqala wadahu sapa Hasan ya gulam atiha arba ati ya ulah iki kawula ingsun ati mari rasul imro'ah arba ati ing 400 dirham faqila mau dinaturake lalu marang Hasan ya Abdullah saya utawi niki punika yang mistas alu kang nyuwun sapa saila kaing jenengan dirhaman ingsa dirham fa ta mongko mari sampeyan dari Alba amiatin ing sekawan atus Alba amiatin dirham ing sekawan atus dirham lamana dota kali nyari sudah jamal yamang aini kroakositu mengkoti sun antasta tinain token novena sopo marah fa aku mengko kejegur umar bil maksiati ing dalem maksiat fa batu mengko demen ingsun an alghniya ini tanyo kaya ingsun ing tanyo kaya ingsun ing marah fasa monggo menawa ya go bawa itu demen dia ing dalem aswakat demung suci faya tazawwajaha mung rabi sapa akad ing marah
Diceritake oleh hadis ana siji wong wadon teko marang Hasan bin Abi Sinan. Nuri nggo sithik peparing marang Hasan. Artine wong wedok. Nggih. Dadakan barang ditoleh dening Al Hasan. Nggih ningali nek wong wedok niku jebule ayu. Dumadan wedok niku siji wedok sing ayune Hasan dawuh marang anak buahe. Kawulaku wadon iki supaya wene atau 400 dirham. Nuli diaturake marang Al Hasan. Pembantune matur kalih Al Hasan. Punika tiyang edit yang ngemis nyuwun sak dirham kok jenengan paringi 1.000 dirham. Akhirnya Al Hasan dawuh bareng aku roh ayune wadon iki aku kuwatir yen aku kena firnai nuli aku kejebur ing maksiat. Dadi aku pengen niku wadon iki nggo menawa wong lanang kang demen nuli gelem nikahi wong wadon. Ya tak kei berak. Kuwatir kok nek rono wong ayu ya sing kan ngono ora kuat ngempet. Kuwatire nek ora kuat ngempet kok ngempet ngele. Nggih. Lan nek wong ayu datang tok Android, nek gono nek sampean tok Android kok ben nggih. Menawa nek foto Android itu gak maksiat kan. Nggih. Berancam bojo, nggih. Jadi tujuannya napa? Nggih kanggo mencegah adanya fitnah yang timbul. Soalnya wong ayu niku kono akakian sawan. Kakian sawan di sawang pantes. Akhire dijini wong. Nek di dunya ora kan boten, ngoten maksudnya. Engko gede nek menawa nek di dunya ora lek wong lanang sing kepengin ipet bojo karo Hasan kan ngoten. Waktu ngirlan itu terfilako baring dalam hadis annar jana postuni wong lanang min ashabin nabi kang tetep saking sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ahda wa turatu sapa rajul ilahi marang anjing Nabi biro sisane lawan ndas wedhus kala ngadawu sapa anjing Nabi akhi fulan akhi fulan ahwaju iku luwih butuh ini ketimbang ingsun fa ba'asan kok ngirimake sapa rajul ilahi marahula faqala monggo ngucap sapa Allah diwong bumi sakang kirimi sapa aku sakang kirimi sapa ilahi lah ladi inna fulan rifun ahwaju butuh sapa fulan minni binari ingsun Fa'atu asa mengirimake sapa rajul ilaihi marang fulan. Falam yajal mengkoran yang serta terpakir wa'asu iku terkirimi bihi kelawan rajul sapa wa'ahidu wong siji. Wa'ahidu wong siji. Kata tadawalat iku pindah-pindah buat biasa abiyatin ing dalam pitung omah. Summa raja menggobari sapa rajul ilal awali marang wong kang kawitan wong kang awal fana jalan wa umurun apa qauluhu ta'ala dawu Allah ta'ala rupane dawuh wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa yusirul milakis milake wong liya sapa muslimun ala anfusihim ing atase awak dhewe muslimun walau kana najan bihim iku ana ing ngersane anfusihim khasasa apa banget hajate dia tutur wonten ing hadis ana sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing diatri dia nggih dapat wedhus nuli sahabat sing diatur hadiah kala wau dawuh ngendikan dulurku fulan iki luwih hajat binanding aku sahabat niku sing pertama diaturi padha
Iku dengan oleh butono iki dibanding aku. Akhire wong lanang sing hadiah niku mubeng terus. Anggere awake tumrapi wong sing didono wong kono nek iko luwe duduk. Iku sampe pitung wong. Anggere tinggal ngaleh, iku luwe butuh timbang aku. Iku luwe butuh timbang aku. Iku pitung omah. Lah kang duwe iki kang temono iku bali marang sing awal bareng kumpul wae tepuk meneh nang ngene nomor sing wong sahabat sing nomor siji. Li ana ayat turun wa yusiruna alam fusi maluka bim khosos. Para muslim itu padha ngalake awake senajan padha banget padha banget ajate. Ngalahne awak ini menengno dulur muslim liya. Sakniki yo ana ning ora patek. Wa yuqalu tidawake tapi bukan najano gak patek ana iku bukan berarti terus kudu diuranakno sekali-sekali sampeyan yo kudu ngalahno kebutuhane dhewe menangno kebutuhane wong liya. Ngoten sekali-sekali mawon terus sampeyan diberantak bojone nggih. Tapi sekali-sekali sampeyan kudu praktek temenan. Nggih. Kanggo mentingno kepentingane liya. Wa yuqala tidawa dawa anu zula hadil ayat persuni temurni iki ayat kana kono bisa dirofil iku terkait perkara wong lanang mil ansor kang sing sahabat ansor dari kaum sahabat nuzul mai perkara warang cerita ing mas sapa Hasan ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing dalem mangsa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so iman iku poso falamma sangkon kalane manjing suri sapa Rasulullah yajid ora nemu sapa Rasulullah maing baik tiru kang bukaake kang batalake sapa alaihi rajul illal ma'a alaihi ngatasi rajul illal ma'a kejaba banyu faras sariban ngombe sapa rajul semua sekarang mau manjing esok sapa rajul iman iku poso falamma sangkon kalane manjing suri sapa rajul dalam yajid ora nemu sapa rajul maing perkara fiu tiru kang buka alaihi ngatasi ma illal ma'a ani banyu fasari ngombe sapa rajul semua sekarang mau manjing esok sapa rajul iman iku poso falamma kana yau munggo kalane tinem apa dina kang kaping falamma kana muasmasane ana apa ayamu dina asal saka kaping ajhad mung mayake ing rajul apa aljuluwe fabaltina monggo weruh bihi kelawan rajul sapa rajul nang ansori kata sing sahabat ansor falamma sangko kalane manjing sore sapa rajul ata mengko nekani sapa rajul bihi kelawan sahih falamma mamsa manjing sore ata mono kaya rajul bi kelawan isai majilah bang ing uli ing omahe rajul waqala mawadawu sapa rajul alihi marang bojo rajul qad adalah teman-teman manggon bina kelawan kita alailatan idal mikirnya apa bae tamu fahal indana fahal mengkono indana indana sana kita ta'amu fahal mengkomatur sapa alau inna indana diri kutu kita ta'amu fahal ma utai bagi dirimu kang gaya atau malwani tembong siji wakana nama sebuah jadi soal ini kuposo karo karena wala rumah kedui wong luru
bujuni inna sudah kita imu iku awalan kita dari yang menurut mana tamu kita harus birulan sobat kita akan dan bengi fana wini monggo nurono siro wedot asobiyain anak cilik itu kau berlaku isya dan beribu isya faida koroti monggo lanjut kalane markake si apa memperang faal fi monggo ngaten ana sira asira jai lampu kata ya guru to waktu ibu kanu anak ing suni aku lungguhan kita malu dalam sertane doi kata ya sebaya iku warak sapa doi wajah monggo teko sawalu bisa dan kelawan bubur sare fawadoat monggo dileh sapa itu ya ing sare summadana monggo marek-marek sapa wedok minasira marang lampu kana aga sumbi terus leho iku dari sapa wedok huri sira faat monggo mateni sapa wadon ing sira jala monggo tumandang kepalan sori kabeh ansor ya lo iku dele sapa ya dawuh tangane sahabat ansor fil qasati ing dalem makobele ikan ing dalem antaraning tangane doi walaya kono ramangan sapa ansor syai'an isi fakal mau mangan sapa waktu itu tamu kata itu nekani sapa tamu alama yang atasnya filkos atik kang tinggal juri mangko falamma asba mongko terkait manjing isu sualan sore sholat mongko sholat sapa sahabat ansor ma Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ing dalam sertanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asal fajar ke subuh falan masalah kalian salam sopan an-nabi sallallahu alaihi wasallam kan Muhammad sallallahu alaihi wasallam larang soalnya surah asar wa qala dawu sopan nabi laqad ajiballahu ta'ala laqad ajibal iki teman-teman gawa sapa Allah Gusti Allah taala halim walur Allah bin soni iku masaking apa kang den tindake sira luru iki ngejar wong tenan ngejar Gusti Allah kowe iki bengi kowe wong loro apa sing kok lakone wong loro ngejar bengi ya ning ngersake semono kepada Allah rodiya ridho sapa Allah bihilang asar wa ta'ala lan moco sapa kanjeng Nabi hadil ayati iki ayat terbanyak wa yusiruna ala anfusihim walau kana min khusus ya di ngesake sapa wa yusiruna kumilihake sapa muslimun bima kelawan barang indahu kang ana ing sandinge muslimun liwari imron liyane muslimun wa yamna'u akhrajika sapa antu sang ngawati ning antu muslimun wa in kana sanajan ono sapa bihim orang ngarepe muslimun apa majatun luwi wa man sapa wong iku kaya iku direksa sapa syahana nafsi ing medhite awake man faulai kamu utang ngono mandu yo marang dhewe iku ngapa bejo kabayani ngersake sapa Gusti Allah man utahe wong ya terbangu man oleh sapa wayat bangu lamun iku nulak sapa albu maing meditan nafsi sing awak dhewe man faulai kamu kota mandu yo man anna junai wong kang padha slamet min adabi saking siksane Allah dicerita cerita kodani soalnya sahabat kiai cerita tentang apa kang dadi isine hadis iki keluar iki jadi mana cetok kan asli turunnya ayat mau ayat
ayat wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah. Ayat niku. Tumurune iki gandeng karo jenis sahabat Ansor, yaiku apa kang diriwayatake dening Al Hasan Al Basri. Jadi sebagian bilangan di antara sahabat Ansor, sahabat Ansor iku sahabat Kanjeng Nabi sing wekdal Kanjeng Nabi hijrah teng Madinah nggih merelakan panggonane tempate tanahe dinggo mungkin Kanjeng Nabi sak sahabat muhajirin. Jadi sahabat Ansor iku sahabat sing nulungi Kanjeng Nabi sing nampung Kanjeng Nabi wekdal hijrah. Dan salah satu di antara mereka ana ing zamane Kanjeng Nabi bareng sore ana siji wong lanang poso ana ing zaman Rasulullah bareng sore ora ngopo kang perlu kanggo kok kejaba banyu nuri ya kermumbi esok posone karena ana sing itu mangan akhir poso barang sore lanang kok kanggo buka kejaba banyu li ngombe banyu terong dino ngombe banyu kok blending. Dengan jelok olah ana es campur bahkan ana graya sithik ana es teler paling ora es jus sampean mesti duwe nek sahabat niku wau poso sedina ora ana sing dienggo buka kejaba yo cetak kok banyu erko cetak banyu erko banyu yo banyu agar banyu ngoten niku sampai dina sing kaping 3 wong iki puayah sebab lesu 3 dina ora ana sing mlebu lewat golongane kejaba hati-hati sampeyan aja ngasih sampeyan duwe tangga nalika tanggane sampeyan poso sampeyan kecek karo es teler kecek karo es campur kecek karo es jus kareng tanggane sampeyan buka nganggo banyu keretaan hati-hati sampeyan lah kula mboten ya mulane gak ngerti iku sing salah sampeyan gak ngerti niku lah piye bisa ngerti kan mboten ora patut sak teges kepo mboten ngoten lho sing penting usaha ngerti mau lah dengan cara ya nek duwe donga ya aja diombe dhewe yo aku mah gak berah kan ngeten nggih ora sing gawe yen aku gawe ana kan ana yo ana ning longko ngoten lho ana ning nuri diweruhi jenis sisi kabar Ansor sahabat poso selama 3 dina bukane walo iya kejaba banyu barang 3 dina payang lesu suntu nyuri wis lesu wong 3 dina klebon banyu blok barang diroe lan kawan Ansor wis sore wong iki diajak ana ing omahe nuli ngucap karo bojone ya sing ngejak iku ora kok duwe padha mawon nggih mboten ora terus wong duwe napa kaya sampeyan duwe pola iki bareng kan mboten akhirnya dijak nomah ini bukan aku kondo karo bojone bengi aku iki duwe tamu bengi iki aku duwe tamu apa ana panganan bojone kondo aku ana pangan kang namung cukup kanggo wong siji. Lah sebab Ansor kuwi sae mawon wong poso. Poso lan iki poso kabeh. Tur duwe nanti sing cilik. Nulis sing lanang dawuh karo bojone. Iku sungguh disuguhake tamu kita. Lan kita sabar ora usah mangan suwengi. Lah mengko sedaya isa merancang strategi kanggo ngamal. Asline kan strategi kanggo ngamal. Lah sedaya isa anakmu supaya turunno nggih.
Mengko yen sira wis nyuguhake pangan, yen wis tamu disuguhi panganan. Lampu supaya sira pateni nggo tamu weruh aku mangan bareng-bareng diwine engko wae. Ketika ben gelem mangan piye-piyite tamu iku gelem mangan lampune dipateni. Nek tanting-tanting terus aku sedoke. Wong dali wae bener cendok, nggih dipuluh nggih. Tetep kemecap. Kaya seolah-olah sahabat asal iku uga mangan bareng karo tamu sing wis ora mangan selama 3 hari. Bareng lagi bunyi bojone sahabat asal iku nggawa bubur sare. Anu iki dhewe sandingi tamu, nuli marang lampu kaya-kaya arep moto lampu dipateni. Ya temenan rencana di jalan. Nuli sahabat asal iku nderek tangane ana kiring kaya-kaya mangan bareng tamune nang ora mangan apa niku sahabate Kanjeng Nabi nalika kepengin ngamal aja nganti apa sing didhahar iku ana wong sing luwih butuhke sehingga manggon ning posisi dolim. Nek kula jenengan boten ya kebenaran ora gelem usaha sing iku penak nolem. Ngelehkan awak dhewe kan ngoten iki. Wong peduli ora mangan es. Tamu kang kono bino ramal iku limangan nggo entek apa kang ana iki bareng manjing esuk kapan asar mau salat jamaah subuh karo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah salam karo sahabat mah. Kanjeng Nabi pirsa Kanjeng Nabi niku ngertos napa ingkang kedadian wonten ing salebetiping donya jene kok ngene lingkungan donya masih sampai loh mahfud itu Kanjeng Nabi ngertos. Ning kan Kanjeng Nabi kan gak nyenyek. Ngoten lho. Ya jenengan rokoki ngira tanggane ora poso lah iku lho mang ora poso sampean yo. Cerita umpamane sampean derok ngono dikasar dening Allah. Yakin. Saat dikasar ku diabot. Wallahi kok ora poso. Ora poso aja. Ana ta? Ana kadene mboten nalika akhir merui ningali mangertosi salah setunggal sahabat ingkang hormat dhateng sahabat sanes keranten boten dah selama 3 hari. Kanjeng Nabi dawuh Allah Ta'ala gawuh temenan njak karo Gusti Allah njak karo kowe Ansor lelem Gusti Allah marang sliramu marang awakmu gandeng karo lakon sing mbok lakoni iki lakon kok iso lakoni lho Ansor kan ada nuli Kanjeng Nabi maca ayat wa yusiruna lanfusim walau kana bihim khosos. Tadi mending dikira wong liya banding dinggo dhewe kuwatir nek wong liya luwih butuhke. Wa may yuqashiha nafsi fa ulaika humul muflihun. Sapa kang ulah medhit sange awake, ngoten lha medhit wah nek dibilang medhit krana duwe sego sepiring wae kok dikon mangan wong liya berarti kan ora medhit ngoten. Lah sapa wong kang ora medhit saking awake iku kang slamet saking siksane Gusti Allah. Walau kirlan tuturan Hamid Al-Laffaf rahimahullah ta'ala wala inni la'ardo minkum bi'arba'atin ni sunisul ardo yang iku yang terindo iso minkum sang iso kakak bi'arba'atin lan perkara papa wa ingkana senajan ngomong sawa salaful masalah ala khilafi dalika iku ing atase sunu layani ngono-ngono ma'ardo iku dua utawi salah siji arba'an antah tamu iku ento nyuriga sira kabeh
ditaksir faridati krana nyumbun laku fardu kama kaya perkara kang ana sapa nahya tamu naiku curiga sapa nasi taksir faridati krana ngake-ake laku utama wasani utahe kabeh binduan takhafu yen to wedi sapa sira kabeh Allah yang ngafir dulu di dalam dosa kabeh Allah tuhfar ingin ora dengaku apa dulu kama kaya perkara kang ana sapa nanya apa guna iku ora dosa ana salah toane ngaten laku toat Allah tubala ingin ora ditimo apa to salih sunah kang kaping 3 wasali sultai kang kaping 3 antas hadu yen to benci sira fil haram ing dalam perkara haram kama kaya perkara kang yen to ana sapa nasih hadu nek kudu benci sapa fil halal ing dalam perkara halal wa rabi sultai kang kaping 4 antu siru iku yen to menangake sira asyafaqata ing welas wal ma'ruf lan ing kebagusan ilahi waniku marang rodo kabeh wasiko iku melaksanakan ya kabeh kama kanu kaya to pernah yusiru nek padha menangake sempurna ing asdiko ing kuat ila ajai marang rodo kira musuhe kuat ditutur sang Hamid al-Lafaz rahimahullah panjenengane dawuh aku iki ridho patang perkara kanggo sira kabeh senajan semono karo lakune wong kuno. Siji, sira suwe tansah curiga krana ninggalake fardu. Kaya yen sira kabeh curiga krana ngake-ngake laku to, laku to. Nggih. Nggih. Jadi sebagian kok nggone awak dhewe iki kan nek poso sregep. Nggih. Ning ana perilaku nggih sing dilir waktu. Mulane dening Ahmad Al-Lafaz ndawuhi sira supaya tansah curiga krana ninggalake fardu. Kaya yen sira kabeh curiga krana ngake-ngake laku utawa cara digampangke cara contoh ngoten. Nek traweh gelem nek salat fardu ora gelem. Sing nomor 2 sira kabeh supaya padha wedi yen dosa sira kabeh iku ora dingepura dening Allah. Kuwatira kowe kabeh nek dosamu ora disepuro dening Gusti Allah. Kowe sira kabeh wedi yen ora ketrima laku taat niku. Kowe kudu diwatir nek dosamu ora dingepura dening Gusti Allah. Kaya kekhawatiranmu nalika kowe ngamal apik ora ditampa dening Gusti Allah. Kula jenengan niku poso sedina. Niku wilane to taat. Nggih. Lah kula jenengan tetep duwe kuwatir. Nggih. Nek nganti pasane awak dhewe lakune awak dhewe gak ditampa dening Gusti Allah. Sing nomor 3 sira kabeh supaya padha benci laku haram kaya yen sira padha benci lakoni perkara halal. Nggih. Benci lakoni laku haram kaya benci lakoni perkara halal dhewe poso kan megah. Antrene kok ada perimbangan. Sing nomor 4 mulane tengajeng disantikan kabeh. Dikandhani. Najano beda utawa sura ya karo lakune wong kuno. Kuning kuno kan mboten. Nggih. Mboten ngoten niku. Sira kabeh supaya padha menangake oleh welas lan aweh kebagusan marang dulur lan sanak-sanak nira. Kaya sira kabeh menangake welas lan aweh kebagusan marang satu-satune dulur nira. Jadi nek miturut Ahmad Al-Lafaz semuanya harus ada imbang. Tapi nek wong kuno mboten. Makane Ahmad Al-Lafaz pun ngendika wantah dari awal najan ora padha. Soale ngoten niku manggonke mental tenggene ngoten niku kanggo ikhlas niku berat. Bagumatun fa'ala sadaqatu an sahibiha
awalan bisawab al-fatihah. Ngaturne assalamualaikum warahmatullahi